abot tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumanding wong liya durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing wengi nanging dudu aku sing duweni aku milakne kowe sumanding karo wong liya di Ngapurane nggih Mas No. yang penting kamu bahagia. Cinta itu gak harus memiliki tapi saling mendoakan. Mas No. Iya Dek Nino. Ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya
Nggih, matur sembah nuwun.